Wonten menawi sami kabar cerita dewi bukan titik turongko kang sami. Wonten kabar saking ronco patrakin. Ikan wonten satus petang perubahan cah-cah dipun hak titik turongko kata prajuritan. Ikan menawi saking sami pun wonten Prabu Negara Gresik kang utawi Prabu Jaleng Sregi Sakwatio Baladi. Kados puniki pranipun sing dalu menika kula nyuwun tambahi pangestu. Ika mugi talu menika ingkang dados ibu kang panglipur ing dados kalis ing sapi. Kala sasana para tamtama waraga bakti budaya lumaksana makita ing kalis. Tiak, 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 siup, siup, luntur
saking orang ngerti yen ini dadi ora usah nangis ae nelongso ati nelongso Thank you.
sewono langit. Ip di langit dan kenawa sakit pangwasa Gusti kang pangkawasa ya Gusti kang merdik tumati. Kuwasa ageran jagat sa isine Surya Candra Kartika mewah warni tiga cacah. Setunggal nita saking para manungsa kekalih nita saking para kewan ketiga nita saking para suket kegondongan. Ingkang tiga kala wau nampung manungsa ingkang katitah. Katitah langkung kamulyan utawi ugi ngercara inggih kang punika. Kelawan budi luhur ingkang sasono. Kang sesati sirok-sirok sesati kang sesati sirep rep lorep ing sirep sesati kung sesati rahayu tales reneng sabi kulo.